Yen nggih, Mas. Niki Mbak Manuhara kalau wau pikantuk undangan saking keluarga besar Bapak Podo. Bapak Podo itu Bapak Sama, duluri lanang Sami. Kok kaya sok ngerti iki lho. Pak Podo ki nomor 3, mbarepe jenenge Sama, adik wedok jenenge Sami. Oh. Berarti saudara 3 kuwi Podo. Jadi Podo kuwi nomor 2, sing Sama kuwi Mase, sing adik wedok jenenge Sami. Oh, gitu. Critane ki ngono kuwi. Gadahi hajat netakaken Kang Putra Bagus Dimas Prasetyo. Ngaturaken matur suwun sanget kagem keluarga Bapak Podo sekalian Ibu Sunarti menjadi mugi-mugi keluarganipun harmonis nggih Mas. Leres. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Namine mawon Bu Sunarti. Suki luweh narsumunar ti kuwi jenenge penggalih. Nggih amin. Ujan pokoke jenenge apik. Nggih mugi-mugi sak badanipun gadah damel menika pinaringan sehat. Sehat. Panjang yuswa murah rezekinipun. Amin. Mugi-mugi Dimas Prasetyo. Dimas Prasetyo menika saged dados putra putra ingkang soleh lah tumrape nusalan bangsa donga iki kedawan lah kok iso piye donga iki ndongakne bocah dadi disunat ki ora sadawa-dawa muga-muga lek sunat beneran ngono wis apik lah kok ora beneran lah canggon kuwi sunat ora beneran budal dibudalne to sunat gone nggone dokter mulai lah cenger-cenger nangis apa balik neh akhirnya sunat balik ke pindo gara-gara apa diuber kirek balik nih lho lah nabi tak kuwi lho akhirnya sunat ping 3 lah tante aneh apa dadi bansi lah piong teh kaya rumang samu ki dongane sing penting bocahe bagus sehat saya juga mengucapkan untuk yang di hitan wis bahasa nasional lah piye to Mas umpama wong ulang tahun selamat panjang dan umur sejahtera selalu umpama dadi manten manten mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah lah nek disunatke selamat menikmati bentuk baru menikmati piye iki mulai demete teko yo ngene iki. Danyang wis sajeni bareng ojek gretak-gretek ra ngaleh awas kowe. Danyang tulung ngincang-nginceng ning ngono lho. Nggih, iki mau lho kowe nek meneng iki piye iki lho kipas-kipas. Hoi. Nah teko nduk, Cahayu iki. Kontolawati. Kok jenenge mungkin. Jenenge kaya Kontolawati to. Felika sapa nduk jenahno? Rene maju. Rene maju. Ambek wis kenalan lho. Urung genah kok. Jenengmu Felika sapa, Nduk? Felika Anakonda Pramoda Wardania, pengen lumut main asasir PP Kondolawati. Nah, lha iki lho. Pas kari dhewe Kondolawati iki lho. Wati to Mas kari dhewe, Mas. Wong wedok, wati wedok. Cita-cita alon-alon aku ora dik budek kaya enek. Rodok disepasi to jenenge. Kaya enek opone ngono lho, krungu ku ki kaya enek kontrak. Wis wong butuhe celuk Felika ngono. Felika V itu kata-kata dari perempuan. Perempuan. Li dari laki-laki. Feminim. Wih, terus Li Li laki-laki laki-laki terus K K Ca Mas Felika oh C C C A C A itu apa artinya apa cakep oh cakep takro C A wi cocote amoh kok ya amoh aja ngono ta Mas lha Felika kaya ngono kuwi to kalau artis yo Mas cocok mane ora enek orjene kok ya yo wis manut garapane mburi ngono wae campur sarinan biasa nggih kula nyuwun gungane Pak De katur para kadang-kadang pradanggane campur sari mawon sing sigrak tabuhane. Ngaturke tembang napa, Nduk? Sakit rindu mawon. Yo yo. Aduh. Masa kowe iki sakit rindu? Yo to. Nyuwun sewu. Menika penyanyi dangdut, Mas. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Nah. Ya. Yo wis anut tumpake prau layar mawon riyen. Ayo. Ora apa-apa nyambut gawe menyesuaikan nggon kok ya. Ya, wis to panjake leh nom-nom. Yo. Panjake jan bagus-bagus. Kemermes janji Joko kabeh mari kelametan aku ya numpak perahu mangga hei ayo nduk jogeton nduk ayo bang hei sinar dengan trio begenten kok iso iki lho Soto Anglian nimpak perahu layar ing
dino minggu ke pari wisata alon prau bos nina nyap yuk nyap banyu binalan orang jemuk jemuk karo mesem guyu ngilangake rasa katon awe-awe prayogane becik bali wae kene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe oi yo ayen dong goyangane iki lho oi oi wah goyangan bokong iki awas ganti posisi yo numpak perahu asik awas aja nengah-nengah perahumu bocor no perahumu bocor mak timpul ngono matur kenging manuwun Mbak Manuhara ugi Mbak Felika inggih tartamtu kanthi suka penggalih apa padha sekeluarga nampi rawuh panjenengan sami nggatosaken bombong sajroning rasa mugi-mugi saged berkah ana dumateng Kang Putra Bagus anggenipun sampun paripurna kakhitan tartamtu kanthi berkah pangestu panjenengan sami mugi-mugi murakapi dumateng keluarga bapa-bapa inggih nika dipun selami Mbak Yu nggih. Ya nggih ngaturaken wilujeng dalu katur Ibu Aranggono.